anakku sing. Suaraku ki sak ploke padet syuting kok nyelotapik ngene ya. Syuting di mana? Bagus dewe. Sekali kucing. Jangan lupa ya Bapak Ibu saksikan Mas Gendir setiap hari Senin sampai Minggu Mas. Acaramu Senin sampai Minggu. Acara apa? Oh ya, iya, Senin. Itu oleh promo toh? Oleh. Ya, tetap saksikan kita ya di ANTV, ya di acara ya hari ini bersama Mas Guya. Iya, jam 3 pagi, Bu. Jam 3 sore, jam 3 pagi iki sing arep nonton sapa? Tunggale nek 3 sore ki wayahe wong merep ngantuk kok. Dek, tolong dimakan ya. Tak kon buang. Besok pintar sekolah. Mangkel aku. Iki penggemar setia. Wong ora nyocoke ngengel-ngele kaya ngene kok. Penggemar setia. Penggemar pirang barunge wangi iki ora pales kon maju ra. Fansmu lho. Kowe sebagai artis kudune buka fans club ngono kaya misale Gender fans club, Gender lover. Ora butuh fan wong ngene aku. Gender liper ngono kaya lho Mas. Lopers. Liper. Kak loper kira nggone kono sing gunamu liper. Ah sak karepmu lah. Sing penting ra anake bakul beras. Yen wos bisa nyambut gawe. Oh, terangane. Sing marake pales. Kudu mlaku sak mestine. Mas mbok tulung srengenge niki paten ana, Mas. Mas. Gembrobyos aku. Kayak lo gambarmu neng kono ganteng banget. Wah. Wow. Tuwing brengot. Oh, matane dadi kotik ngono kok kae. Iso dadi katarak kok. Pancen lek gak ono dengan ora apa-apa nek wong nek iri ngono kuwi. Rai bagus-bagus kok diorek-orek kaya ngono ae. Garapane sapa ngono kuwi? Oh, alah gek ngisore iki lek arek gembagus sapa ta? Lho, kuwi sing duwe. Oh, sing duwe to. Anake bakul beras. Heeh. Yo, terus ke. Gondrong mie ayam pota. Pak Dil, dulu jeng rawuh dipun tenggo langsung kemawon mangke sak bibaripun lagon menika nggih Mas. Dewi ora suwe meneh tanggal 17 sowan kok. Hah? 17 apa? 17 April. Tahun? Tahun iki kok. Oh, tahun iki. Nggih, wonten nong ah hae nunggune ibu ae lho.
satset-satset pokoknya. Gue ibu mbak E Pak Gondrong. Ibu mbak E Mbak Ipon Pak De Gondrong. Ibu mbak E ibu mbak E itu ya. Penguasaan kalimatmu wes mlebu syutingan ke kudu diatur saiki mas. Semarangnya aku kebanyakan mikir naskah no. Oh gitu mulanya terus dadek ke enek penggemarmu gendir liver nih mau ya. Lover. Liver. Kowe kok kaya wong baratus ngono gak kamu kok milih kok sanggon gue nih. Kaya kalen. Eh di sini kaya kalen di. Kaya ilili. Orang aku gulai kipas nih kita. Oh, onge, teng beri kemau nih pas. Cuma ada perene loh, malah ada perene. Kenal perene tuh mas. Ya terus ke. Putron Santoro menika kangge tenangan pematang Bapak Semun Pak. Jeneng kok panjenenganipun Bapak Heri sekeluarga. Mugi-mugi dados rami kados rampani perlumantar kadang-kadang sampur sari candra. Pasun. Cerah Foto Production Yopo Popai. Lah ning kan kowe sing ngeling-eling terus. Nek kono MC kebak penyanyi sing ngono. Wis oke. Wis oke to. Aku nyatane ra keling-kelingan kok karo kono. Bisa gawe. Baratus ora? Lah piye to, Mas? Kok gebrak bios. Milihne teko ndi, Mas? Wis tengah-tengah. Yo. Wis saiki wani ngomong ngono ya. Wis saiki wani ngomong ngono. Ora, Mas.